Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Kan nugrahan karahyon kawilujengan tumanduk kula lan panjenengan sami para tamu para lenggah sutresna budaya ingkang minulya. Wilujeng siang pepanggihan kalosa kanca paguyuban seni budaya Jawi campursari Sang Aji. Pokoh baru ngijo tasik madu karanganyar kang dipun pangarsani Roko Mas Doni lebdo ing budaya sarjana seni jangkep kanca-kanca pandaya video syuting ugi sound system matur sepanuwun marak sowan doni dawuh panjenenganipun hamengku gati Kiai Panti Nyai Panti Bapak Larto Mulyono lan Ibu Jumini Gunung Wijil Karang Bangun Matese Karanganyar wonten adicara tasyakuran wali matulurus Retnaning Ayu Tika Yuli Wahyuningsih kang sampun sinatukrami kalian Mas Bagus Eko Prihatin Jalutanaya Ibu Jukiem tebih saking Pulau Jahe Jatinegara Cakung Jakarta Timur para tamu para lenggah sini dan rawuh Sang Aji Marasowan nyugoto para tamu kanthi lelagon sautawis lumantar Triwidawati kang sampun samangkang gati kang tebih saking Selogiri Wonogiri Tika Purnama sebuah katuran sebeneng yayi oh laras cahya sakti sebuah katuran Tika Panorama laras cahya sakti Atika Maha Rani sumber rezeki oh lan kula pribadi itok kondang motor para tamu para lenggah sini dan rawuh wilujeng lelegan kanti sekeco kanti mardu martikane pegali sinambi midang tangan somiar saken satawis gelar budaya Jawi lumantar Sang Aji campur sari memangun budaya Adi Nagari konun Allahumma salli wa salli ala Allahumma salli ala Muhammad Sayyidina wa maulana Muhammadin Allahumma salli ala Muhammad Alhamdulillah mempelai berdua Mas Eko Prihatin dan juga Mbak Tika Yuli selamat menemui hidup baru kagem para tamu sedaya wilujeng lelegan kanthi sedaya supaya dipun Sang Aji Pandoyo La ilaha illallah Allahumma salli
Asri. Allahumma sholli ala Muhammad.